Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah, pangesune sae. Nggih. Panjenengan sing ndereke sinten? Pripun? Sing ndereke tindak mriki sinten? Ayah. Oh, ayah. Pundi ayah lenggah pundi? Ayah Soleh kok, sanes saya degleng kok. Lah nggih, ayah Soleh wonten pundi sak menika? Teng mobil, teng wingking panggung niki. Oh Lagi nggih. istirahat. Sugeng dalu Pak Soleh kali Ibu, mboten? Mboten, Oh, kalih mas-mase. Oh, kalih mas-mase. Nggih, kalih Mbak. Sugeng dalu nggih Pak Soleh, katuran pinarak lenggah ingkang sekeca. Nggih. Menika Mbak Niken kersanipun wonten panggung rumiyin menghibur masyarakat Merau mriki. Kok ya ndilalah tumbuh leh tutup nggih, Wuk nggih? Pripun maksude? Nggih, dadi ngeten. Desa Merau. Kula niku Nggih. jenenge Benowo. Nggih, Benowo niku Bambang nek Benowo. Hah. Wis mulai ra apa-apa, wis ben wae ra. Ya wis kudu ngono ku ya. Wong kuwi lucu ki ra mung saiki wis jaman isih cilik wis lucu kok. Nggih. Jenenge kula niku sak janjane asline mboten Bambang. Cinten? Robert. Robert. Ya ndak cocok Robert Benowo ae ndak cocok. Lah cocoke pripun? Bambang Benowo. Oh, Bambang Benowo. Double B ngoten nggih, Bambang Benowo. Pak BB. Nggih, Pak BB. Nggih, mboten napa-napa. Bebek. Benowo niku yen teng kamus basa Jawa artinya perahu. Dilalah dalu niki kula dikon mujuki mayang teng desa Merau. Oh, ngoten. Nggih. Panjenengan ngerti gunane perahu napa? Damel berlayar. Nggih toh? Nggih. Damel mencari ikan. Nggih, sanes niku dari satu tempat ke tempat Apa, Mas? Hah? Ditumpaki. Perahu? Oh iya, ditumpaki nelayan. Nggih, leres. Dadi perahu niku dienggo nyebrangke. Ya. Dari seberang sini ke seberang yang sana. Perahu. Nggih. Niku ndilalah kok kula dijenengke niku kula dhewe ya ora ngerti ning jeneng mungkin Arya Japa. Nggih. Sing penting Mbak Niken Salindi wis kerep pareng rawuh wonten mriki niki sangat membahagiakan masyarakat yang ada di Merau sini. Nggih. Sangat berharap Mbak Niken bisa menghibur. Kula mboten ajeng nyuwun lagune napa. Ning kula nyuwun Mbak Niken nembang utawa nyanyi lagu sing wis apa ya? Vital. Viral. Oh, sing wis viral nggih. Viral, Pak. Pak, viral, Pak. Pak Bambang ngel jamu. Nggih, ingkang sam. Saderenge niki lagune sing viral-viral ya. Nggih. Kula tak nyanyi sing bernuansa nyinden dulu karena kan nggih babate kula kan nggih saking sinden. Leres niku Mbak Niken itu. Halus-halus riyen mawon. Saya harap seperti itu nggih Mbak Niken. Nggih. Nggih. Panjenengan badhe nembang menapa? Ngejiwat mawon. Ngujiwat. Nggih. Ngendika kalih sing ngender niku, "Nder aku tintingono." Mike dereng ta? Nggih. Ah, wis tuwa ngereng. Nggih, niki acarane bersih dusun nggih. Bersih desa niki kula gawake bersih desa. alat kula saking Solo. Niki ndisi alat kula terus ditumbas kalih Amar. Amar mboten duwe duit, balik ke teng kula mboten duit, kula balik ke teng Amar melih. Dadi niki dadi teke Amar sakniki, kula wis ora ndek apa-apa. Nggih. Ngoten niku. Niki nggih dongane kagem desa Merau. Nggih. Magetan dan sekitarnya. Matur sembah nuwun saged sowan dateng mriki untuk mendelok Niken Salindri. Dan saya mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya buat yang ada di live streaming, yang ada di YouTube, sing sampun mirsani teng mriki maupun di live streaming. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususnya buat Bapak Lurah sehat selalu, panjang yuswanipun, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah, ora lekaning malah kebal. Amin, amin. Merau nggih. Nggih. Dongane bocah cilik tur isih perawan niku biasane mandi. Nggih, Pak. Beda dongane kalih sing pun sepuh-sepuh ngeten iki.
Ngeten iki wis ora bakal mandi. Tuku yuyu ning Kediri. Tegese Warga Merayu mugi-mugi kathah rezeki. amin. Merau. Merau ya padha lah. Nggih. Lah iya merau, aku mau ngomong apa? Duh, salah, ini bener merau. Hebat. Nggih. Dani Mas Mustika ning Monggo tepuk tangan kagem Mbak Niken nggih. Monggo dipun lajengaken langgamipun Mbak Niken. Nggih. Pak Bambang ngono no. Nggih, Pak Bambang. Nggih, matur nuwun. Wes. Ning ngati mati yen ngangkat mati lan cincin lisi sasalah karane lancir kuning yang
Matur sembah nuwun Mbak Niken, wah luar biasa tenan. Ngeten iki sing do mirsani melalui YouTube, nak njur mesti percaya yen ternyata basis utamane Mbak Niken kala rumiyin kok pancen nyinden. Nggih. Walaupun sekarang pinter nyanyi campur sari, Nggih. pinter nyanyi yang lain-lainnya. Saiki kan terkenalnya kan sinden ambiaran toh, Pak. Ah, nggih mboten. Pesinden hebat panjenengan iki pokoke aku ora iso. Ngeten nggih Mbak Niken nggih. Nggih, Kula pripun? tak matur. Pak Bambang ngono. Nggih, Pak Bambang. Nggih, dados ngeten Mbak Niken. Ada satu hal yang patut diacungi jempol Nggih. dan tidak banyak orang mengerti mengenai Mbak Niken Salindri. Nggih. Napa cobi? Mungkin anu, Pak. Sindennya mungkin Dados ngaten. kepisannya. Biasane nek wis pinter nyinden, pinter nyanyi, pinter apa-apa dan lain sebagainya ngelawak. Nggih. Kaya Mbak Niken njur melayu nang ibu kota. Nggih. Dadi artisnya Mbak Niken mboten. Tetap tinggal di desa menghibur masyarakat pecintanya yang notabene 100% orang desa. Tepuk tangan kagem Mbak Niken Salindri. Ini yang hebat. Itu harus itu, Pak. Jangan meninggalkan asal Megah aku nek rumah Pak tok kita. nganggo Bambang. Nggih, Pak Bambang. Nggih. Aku jeneng kene ganti jeneng ben apa-apa. Wong Niken iki sak putuku. Bayangno nek Mbak Niken kuwi yuswane saiki lagi 16 tahun kira-kira nggih Mbak Niken. Kok bayangke? Lah emang nggih, Pak. Lah nggih, mula niku. Kula niku pun swidak 7 dina niki wau. Nggih. Kula ditumpengi kali Pak Lurah enten mriku nganti nangis kula. Mergo ning omah ora tau ana sing numpengi lah kula urip dhewe. Saniki berarti yuswane jenengan pinten? Swidak 7, Swidak pitu berapa? 67. Oh, 67. 67, Pak. Nggih. Oh, nggih, selamat ulang tahun nggih, Pak. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih, Dadi mugi-mugi umur anu panjang yuswanipun. amin, Awet amin. ngomong anak putune. Wong kula ra ndek anak, ra ndek putu kok. Dadi rose anu sak putune kula. Oh nggih. Nggih pun tanggep putu mawon panjenengan ngoten mawon nggih. Nggih Ngoten to. niku. Luar biasa Mbak Niken pokoke. Hebat. Iso nyinden, iso nyanyi. Oh, niki ngapunten sing depan. Yang depan duduk, yang belakang berdiri. Yang belakang lihat tidak kelihatan berdiri mawon. Nggih nek sajam lek wis kesel. Ampun. Diatur nyanyi dhisik. Nggih. Sinten kula? Nggih. Nyanyi malih. Anu, panjenengan nimbali Cak Yudo wae. Oh, ngaten. Nggih, Oh. nggih sing nimbali dengan tak kuasake teng panjenengan wae. Nggih, niki nganu nggih, kula nyanyi setunggal malih napa sampun, Pak? Malih nggih, nggih mengke Om Yudo nggih. Nggih, siap. Wah, nek panjenengan turuti karepe niku sepengi jenengan Mbak Niken. Oh, ngaten. Nggih. Wong iki sing diarep-arep niku kula tekoki teng mriku ajeng napa kok kathah sanget tirit-tiritan iki. Oh, jenenge kene Mbak Niken. Napa enten Mbak Niken? Enten. Gambare mumpun dipasang napa nggih? Aku malah ra ngerti Mbak Niken. Sumpah demi Allah. Ra ngerti kula niku. Nggih, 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 nggih.